Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten hari ini. Aku masak, jangan mendun. Pokoknya anu tidur. Kasih tuh mendarat. Tidur ngerekam. Dan tiupnya ini obat nih mal. Halo, aku masak saya mendun guys, sama botok lile. Kau kurang udah sekali sini. Ini obat loh. Oke guys, hari ini jangan menir kurung tak sebel, sudah mateng. Ya mau kepera kapra, bodo peng limo. Ini libur, sakit dodol, sesok dodol, bar sesok dan seterusnya libur 2 hari. Bodo kupat. Oke guys, oke guys, oke guys. Diawali dengan Bismillah. Oke, malek gorengan. Oke guys, botok e guys, diajukan kameranya. Diajukan kameranya. Ini botok udang ada, botok lele ada, botok tempe ada. Enak. Enak. Lele. Di batak mak jedul. Oke, kelapanya mudah sekali. Maklum guys, di Jawa Tengah dan sekitar Jakarta temat 30 ribu. Tomatnya mahal. Oke, nek nyambel rasa anggo tomat. Anggo brambang sing akeh wae. Tapi nek iki tomat enak. Iya. Apa-apa iki nek ora enak adune ya ora en. Nah, ngono lho. Oke, guys, lilene di wes botok e kok rewel njaluk lele, njaluk urang, njaluk tempe pret. Njaluk ane kok merkenek koyo raja. Raja sehari. Bar mangan atimu enek upane. Pipimu enek upane. Atimu piye rupane. Alah. Ademe jin. Lele wis dadi 3. Iku ndase Mbah Juarse. Kono ratian lele. Iku dikake urang saja, guys. Yo, ndak piye tempe. Moh, lah apa ratian iki bagaimana to, Mbah? Lah sing doyan copong kok. Iya. Kang ndek. Wah, dalam cinti. Au. Wes lele, lele. Ki urange, urange. Urange gedene cak gajah-gajah. Gajah-gajah. Rene tak kandani ja. Dipaten kaya laran. Kuping gede, siu gede. Esio loro kuping gede. Ape nganggi rali. Lagu gendeng Jawa kene. Untut cilik atane sak patekapit. Mripate kaya apa bahan? Sikil kaya bumbung. Nek mlak kuning. Megal. Yes. Nih dilanjut guys, ini masih dalam rangka lebaran yang kelima. Botok guys. Mumpung dia enak sing digoleki ya.
dodol ngono. Duh, koyo e nek kombi liwat apa kuwi oblok-oblok kuwi HP-ne. Tanganku jajal ora poso e kok. Mesti ning ana. Entong ba mangbong makna ba ning. Ora bareng bayang. Indi tempe ne iki. Tempe ne ra ketori. Siap botok sik. Yo wes iki sedina sik iki nak aku pengen rumah pisan. Lha wong tak tinggal terus mbak Rama ya di. Ten wong dicampir ambek kae campir. Heh? Aja awan lho gitu. Rontokmu mesti nyegol nek apa denane. Oh alah kok kandhani ndang gage-gage ndak. Nah, tukunya. Tuku apa? Jangan mek sak mono. Ya ampun. Mbak juarke gak iso. Jangan cenceng kok. Botoke urang panijan pengin kok 20.000 tak terak sak tae. Gusti Allah, tuku karo ala. Eh, lah wong jangan menir sak mono nek dituku lho. Lah aku nek njaluk piye malah. Ya tuku karo aku sak pira? Desami. Kita mek sak cidhuk-cidhuk ngono. Ya mek gak isa iki aku nek ngono nek kowe gak isa tak kami. Nedeke. Mbak plastik mbok rasane piye ya ora ro. Ya planir kok akake yo desami narko duarte awake dhewe. Mun nek jare anu Mbak. Kayak iya. Aku malah rong adang. Cili-cili ni ada ada rokok. Kat ni kulkas? Tak. Gawe kok nek nyegot tenan aku mau lho, Gus. Gak bae. Gak sanu isan aku nek nyegot tenanan. Ora kena tidur. Wong iki dari itu telung puluh iso ora dibaca. Ya iki mah tak ngani nyak. Apa ora tak ngani? Lawe iki mak nyak. Mak nyak lho. Iya. Wong iki dari kok. Cina kok kok nek ngoten ya uang tuku yo. Lah 5.000. Mak entong, Bang. Mak urus. Aku tuku kue sebelahmu kalau nyak. Apa kau bermangan nyak? Mambu, gak kupangan. Gak kau ber. Tunggal lontong satu luas dek, usai luas dek. Masalah jalur isu aku gimana kau tu rumah apa? Besok lagi. Selasa tak lagi. Besoknya. Minta ni kalau bisa begini tak. Apa? Oke, guys, jangan menir, guys.
walang nyoba. Enggak ngamilnya matah. Terus ini botoknya belum mateng, guys. Oke oke, oye oye, belum matang. Saya tunggu 10 menit aja, guys, ya. Oke guys, gorengannya banyak. Laris manis. Oke oke. Karena kita awan ya kayak gini. Sip. Ini tempe nih. Oke pemirsa, wis jangane menir mateng, botoke tinggal beberapa menit lagi. Ya wis tak cukupi semene kontene dina iki. Jangan menir lawahe botok reno-reno. Dipangan mantep, tep tep tep. Oke, jangan lupa di-subscribe, di-like, di-komen. Ini YouTube pemanya muga-muga berkah barokah. Tinggal nunggu botoke, guys. Ini. Karek ngenteni botok. Botoknya godongnya hijau, ditunggu sebentar. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang berikutnya. Wassalam.